guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke pemirsa, jadi sesuai di judul, siang hari ini aku bakalan nenggone mak ngatemi karena kui sing bersangkutan kui kae yo pemirsa yo. Kae alhamdulillah sudah transfer aku dan bukti transfernya juga wis tak kena Mbak Lipah. Terus kenapa Dek? Kae kan ngomongnya jare antara tanggal 11 atau 12-an. Mundur tanggal 15 ini karena pancen kan hari kemarin itu kan tanggal merah atau pemirsa pemilu juga. Jadi yo lagi iso transfer hari ini wis gak popo. Iku mau juga ngabarine ning gone Mbak Puspa dan Mbak Puspa ngabarine ning aku terus tak cek sudah ada uang masuk dan iki api langsung tak kena mak ngatemi. Wes yo guys, aku tak OTWC engko nek wis tekan omahe mak ngatemi bakalan tak syuting lagi. Cus. Ya Allah, assalamualaikum, Mak. Kula kinten jenengan sare mboten napa? Mboten, Bu Ndik Wau. Misah-isah, Mak. Alah, Bre. Gak enak mbak tangan. Alah, mboten napa kok. Masak napa, Mak? Masak sayur bung, monggo. Ya Allah, saestu sami, Mak. Kula cembe nggih sami. Saestu. Nggih. Kula. Nggih. Nggih. Kula nganu napa? Kula kan tempene mboten uman kula. Terus kula ote-ote. Mboten mriki, Wau, kula gadah tempe. Ya mbok tembas 2000 ning pasar jek tak goreng. Monggo menapa? Nggih, nggih, Mak. Ana sumuk, Mbak. Tapi saisah nek ndonge. Dek esok istirahat ora isah-isah kesel. Nah, nggih. Mbak Lipah tuh pundi? Nang dalem. Nggih. Tak nggih bareng-bareng ten apa? Nggih. Saiki nggih, Mak. Kaya ngene iki syuting Mbak Indah. Alah, Mak, pun ta wayu. Wis guys ngenteni Mbak Lipah ae. Oke. Mbak Lipah ae. Jadi mboten usah ngangge niki mboten napa, Mak. Gak apa-apa, Mbak. Nggih, mriki mangat temi mriki nggih. Aku para karo arek tepas sing siji ne. Pun to, Mak. Kok niki pun sembribit iki, Mak? Pendamping. Ya Allah. Pendamping. Mune kecut lho, Mbak, Mak. Sami mawon, pun kecut-kecut lah. Ya Allah, Mbak Lipah masak napa, Mbak Lipah? Ngoseng, Mbak Ama. Ngoseng ta. Gak petis jangan bunga deh. Lali ora tak ngerti. Mambu. Mambu, Mbak. Genten saiki aku sing padha karo mak ngatemi. Bunga. Jangan bung. Masa iya? Oh, alah nggih. Alah nggone Mbak Jah pengakeh kok bung. Kadah tapi kula tumbase sak deringe pemilu malahan pancen. Oh, kula nggih, pas pemilu tak masak no isuk Mbak mateng. Lah nggih. Sampeyan nek gambarane Mbak. Kula hidup sendirian iki Mbak siang ngeten iki bingung kula saestu lah Mas Dimas kan enjing jam 8 ngoten niku jam 9 pun berangkat. Terus mungkin mantuk iki jam gangsal jam 6 magrib ngonten niku nembe mantuk. Malah ben tak ayo glimbang-glimbung dhewe. Yo gak lah jenung lah. Malah kula malah mboten saged bubuk siang mak kula. Jadi malah nek dhewean apa jenenge ayem yo Mbak yo gene sing ganggu gak iso Mbak tapi gak iso. Gak penak. Yo kadang tenggene Mae, kadang tenggene Elsa. Mitr mawon kula. Elsa nom di Mbak, berketularan. Nggih, tapi masalahe Mbak Ida dereng wonton. Terus e nenggo niku le sirahe bin iso ngangkat sik ngene lho Mbak. Ben tengel-tengel sik. Anu mak ngatemi niki kula mriki ajeng maringke niku le Arto. Niki alhamdulillah sampun mulai nyicil. Aku dadi selama iki yo wianan karo Mbak Lipah, guys. Nek semisale nek apa niku ndang gagetakan dan Mbak Lipah koyo ndek wingi kan terus e ngendikannya ajeng mundur. Tanggal pinten mak di niko pertama 11 niku nggih mak 11-12 nggih pokoknya niku lah ternyata niku mereka niku tanggal abang terus nopo ngoten terus Mbak Puspa terus sakete saat niki pemilu nggih pemilu terus padha Mbak kono ya pemilu pura tapi kan pemilune nek luar negeri dhisik Mbak oh ngono mboten sami mboten sami niki mak amit jenengan tampi niki bukti transfernya nggih pun kula paringke Mbak Lipah Mboten dikasih tahu Mbak Indah. Nggih. Tapi mungkin nganu niki sekalian kula tak ngendikan Mbak Lipah nggih. Mungkin menawi nggih, mungkin nek semisalkan niki nggih tesik kirang artoni. Mungkin sesudah-sesudahe mungkin mboten kula damel konten soalnya nggih, mboten usah ngoten nek niki kan iki kan permisa yo timbang tekak-tekok yo, Mbak. Nggih, soalnya kan jenengan ngertos enten kathah sing tangklet nggih lho, piye kuwi kejelasane apa terusane piye sing utang ning ngene mak ngatemi kuwi kok gak enek kabar ngene-ngene lah iki aku yo ngedohke awakmu kabeh pemirsa dadi pamane iki yo wis mulai dan kok untuk bulan-bulan selanjutnya wis ora usah tak gawe konten sing penting sampun ada itikad baik lagi ngoten nggih mak ngatemi nggih
Sing penting sing bersangkutan karo keluargane Mak Ngatem wis padha-padha ngertose ngoten mawon. Nggih. Angger nek opo-opo ya Mbak Indah WA gak sedo ya WA pemirsa. Mbak ini mundur nggih Mbak. Dadi anu Mbak Indah ki dienggo dienggo apa transferan. Jembatan. Nggih. Jembatan Mbak Indah. Jembatan. Madura jembatan kuwi guys. Ya terima kasih karo Mbak Indah, Mak Damis, Mbak Puspa semuanya, Mak Ira iso mbales opo-opo. Tak dongakno ae muga segera waras sehat selalu panjang umur. Amin. Muga-muga Mbak Indah ndang dikaruniai anak sing saleh. Amin. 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 Mbak Puspa ya semoga ya ndang oleh jodho. Mak Damis ya semoga sehat selalu panjang umur ben iso mbek tanggane. Apa piye iki nopo jenenge? Nggih. Ngonten bareng-bareng mbok mangan kok. Ngoten diparingi lancar sedoyonipun ngoten Mbak. Amin. Amin. Niki Mbak Puspa niku nggih mboten ngertos niki menawi tahun niki Mbak nggih mantuke mboten ngertos jenengan. Turene tahun ini turene Mbak nggih. Tapi bulane ora didono aku pemirsa. Rahasia yo Mbak Puspa. Kejutan pokok. Rahasia yo. Sajane iki wis didono Mbak tapi gak roh sido kuwi apa ora. Kan kadang ngono ki penipu Mbak Puspa kuwi. Berarti penipuan. Penipuan kok sampean hati-hati engko nek ditipu yo nan kuwi. Kadang tak delok nang kontene Mbak Endah ngono ki sing sing jenengan niku lho Mbak Puspa tak tenggo kadang aku nek nggih mumpun nyicil ayam nggih Mak jenengan nggih Mbak Indah makasih yo Mbak yo iso Mbak Puspa yo Mas yo sing duwe-duwe sing Mbak sing ngekek duwe aku iki yo muga-muga yo lancar ben iso bayar terus sing ngekek sing nyicil yo sing nyicil muga-muga yo anu apa nek lancar ben iso nyicil terus aku yo semono nek dhewe tak tampani. Wong aku yo duwe utang karo Mbak Lipah nek ngene kae garap sawah, mbuh dhuwit sapa ae aku gak ros sing penting sing ndekne sing sing golekno iki yo tak ngumbar Mbak Lipah. Nggih. Hmm. Terus anu ora usah dipaido pemirsa maksudnya kaya mergawe ning kono bayaran akeh kan nggih nopo ngeten iki mboten ngertos nggih. Mungkin enek apa jenenge dinggo apa dinggo ngene enek keperluan apa urusane ngene dadi gak rawes sing penting ki anu guys itikad baike ku lho nek Mak Ngatemi ngene iki oh alhamdulillah berarti kan wis nyicil ayem daripada ora sama sekali koyo ngono kuwi. Nek aku dipandang wong sih yo jerine cukup ya tapi yang jenenge wong yo kulo Mbak yo kan namine tiyang niku salah sinawang Mak nggih sami mawon gak roh jerone tapi yo karek wonge ayem rayeme karek wonge nek disawang jere wayem tapi roh nek ning jero ya Mbak yo jenenge wong kok elek tak dudu-dudono kok ya aku malah lha yo ngono kok anu ngono kok ndak ngono gak dadi wonge padha wae nggih maksude terus iki guys Mbak Puspa tak critani Mak Mbak Puspa niku kan apa nggih nemokke niki pokoknya ngoten niku lah nggih napa mawon ki detektif iki mangke ndek sing WA aku Mbak Yunan kedoe jaluk tulung Mbak Puspa jarene yo dulure apa mbakane kena tipu mau minta tolong Mbak Puspa yus Mbak Puspa long sampean ki ndang dadi entelae Mbak Puspa masuk Mbak sampean ki sepeke ki pancen kan wonge yo gedhe dhuwur Mbak yo gedhe dhuwur ayu pinter. Wis cocok kuwi Mbak Puspa. Sampeyan alung ora usah ado-ado ning luar negeri. Ngene ae. Ning Indonesia ae wis. Lah kok gak iso goleki wong ning kono. Nggih, ya bener ning kono ae, tapi kan wong yo iso goleki wong ning kene teh. Kerja dobel. Ini detektif sing ning kene Mbak Indah karo Mak Damis, ning kono Mbak Puspa. Mbak Puspa. Ya Allah. Lah wong kula niku teng pundi mawon ngoten nggih Mak nggih. Misal napa syuting ngoten niku nggih saged nembokke kula teng pundi Mak. Padahal kula mboten nenten ngedono Mbak. Iki lho aku pemirsa aku ning kene mboten nate. Ya digoleki enek moro-moro cucu-cucu enek kurir. Kurir ngeterno panganan sing apa sing ngene sing ngono ya Allah. Nang ndi ae Mbak? Teng pundi mawon. Saestu kula. Banyak hari pembeda. Tangane ketar pura. Ayo. Nek ora bubuk ele. Apa les sih Mbak? Les delok kas nggih. Nggih. Setengah tiga. Mbak, maaf ya maaf gawe-gawe Mbak Indah ya Mak Damis Mbak Puspa. Pokok iki mboten niku le Mak sing disanjangke Mae. Ngeten iki kan dulur ya Mbak Empunan. Mboten nek mok tangga tok wong tangga mbendino napa-napa dijari tulung ngene ngono kan pun koyo dulur. Pun wajar nek saling bantu, saling nopo ngoten niku. Malah seneng kula. Dadi jar iki ta istirahate Mbak Edah dienggo ning kene Mae iki mah. Nggih. Lah kula dewe kula iki mpun sanjang
anu Mbak Lipah ndek wau. Mbak mungkin nggih jam 11-an okay. Mbak ya pertama jam 11 mundur neh. Lah kula masak jangan bung niku wau. Okay. Terus ngeten aku wis budrek tak tinggal duhur riyen terus ngentosi Mak Pah leh nggih nang griyane kula terus anu bersih-bersih. Nggih niki kan jadwal niki nggih tak tinggal Mak Pah. Terus terus apa empon terus nembe kula resik-resik nembe mriki niku wau tek Mak. Ngoten. Dan njenengan berarti masak dhewe ora dimasakno. Mboten makne masak kula. Masak dhewe. Napa? Kula nyuci nggih nyuci kula piyambak, nyapu nggih kula, tapi kan dibaleni Mak Pah melih ngoten niku. Nek gosok ya, Mbak. Nggih, nek sing kula ijane sing berarti gosok niku Mak ya. Nggih, ora sanggup kok Mbak. Kekan kula. Aku nek pekerjaan seneng Mbak kowe. Malahan. Seneng Mbak Lipa nek kula. Intan pemirsa Mbak Lipa. Akhir bar kula Mbak tak ombahi iki lho ya garing. Ngono kuwi kok ya sore tak gosoki Mbak. Nek gak ngono sesuk-esuk wis. Ya Allah Mbak, sampean ya Allah tenan. Aku mending ngalungi isah-isah nyapu kuwi mending wis timbang anu nggih pun kula tak langsung pamit. Langsung Mbak sampean. Matur nuwun ya Mbak. Kula tak langsung boten pun. Anu terima kasih karo pemirsa Bini. Mbak terima kasih Mbak Indah. Ya wis dukung kabeh sing wong cepu kene ngono Mbak Mak Damis Mbak Indah kabeh ya terima kasih Mak Biring wis di tulungi. Yo ditulungi lho maksude wis. Nggih. Walah. Wis. Mbak lancar sedoyo mboten usah Mak. Pun mboten usah saestu. Kula ngombe mboten legi-leginan soal pun saestu. Wis guys, pamit dulu. Dadah. Assalamualaikum. Tekan kene langsung disambut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ini anak papa. Hah? Papa. Mana? Kene keluarga papa. Eh? Kene. Eh? Aku papa. Aku bapak. Bapak. Halim. Dar. Ngoten dik mak dik. Lah kaya gini adik itu nih aku adik apa-apa tuh? Mboten mampir mawon, lah saking mak ngatemi nih kulih mak kulo maring ke Arto boleh? Cair? Gile bilang juta di belakang kamera mawon alah gak popo terus tuh mboten apa? Sak juta? Gile sak juta rapopo, wis niat kok mudah gile maksudnya ki Mbak Puspa ngonton niku dek wong gile ngeten mak yuk gak popo yuk dek maksudnya dicicil semua daripada orang sama sekali soalnya ki kan keperluannya tiangnya buat nonton sing ngertos ngoten ya Mbak. Ya sanggup nyawur kok ora apa-apa. Sak juta wis alhamdulillah le. Bulan dene gak ngelu. Bongkok kejok persen deh. Ajeng jenengan anu niki. Serbu. Iya le. Kok penak. Ngoten nggih. Anu Ranti. Kuwi kayak ya aku kumis melarat deh. Lho ndek ne sambate yo ngaruworo kok. Ngoten nggih. Ndek niki nanti iki padha wae sambate ngaruworo. Lah nggih, sing ndek nika le. Iya aku yo bar loro, Mak. Wong iki dhuwit nggih. Gak patek enek ketoke nyaur utang sak mono kae. Wis munine Mak ngatemi yo wis wis meneng ngono kok. Nek hitungane kok mboten ngoten. Ini papa. Aja mbok ketokno terus. Yo wis lha iku ana gelem nyaur utang alhamdulillah lho nggih. Nggih ya, Mak. Mbok hitungane mbok bener mbok ora iki karek kono prijadine yo. Nggih lah kene kan mok napa tukang ngeter ketok. Lho lha iki berarti wis tepat teh wonge. Wonge anggar satu janji tepat bakale tepat. Nggih. Niki iki dhek wingi niku Mak kan pertama dek niko ngendikane tanggal 11-12. Lah niki molor soalnya mereka napa nek ngarani nggih pemilu nggih tanggal abang sing napa ngoten niku le Mak. Lah nggih. Bulan-bulane ijek padha. Lah nggih sing penting kan oh berarti alhamdulillah tepat bulan iki kan ngoten nek. Nah, 70%. Mboten. Eh kok penak men? Kene sing anu diujat pemirsa kok. Kula mboten mesti kementos sugih ngono piring kok. Masa enten semukeh ngono-ono wong ngono piring kok. Masa nggih. Iya enek. Kula saiki kementos wis mboten nyuwun iki kula. Kulane cangkeme anger mangat ngono dingono-ono. Enek kuwi enek pokoke intine ngono. Lek damis melok cawe-cawe ngono. Walah. Aku yen 0% kok. Nggih lah nggih. Piro lah? Kula suwun nggih, Mas. 10% berarti piro? 10 juta berarti 2,5% ya, 1,5 juta. Itu 1,5 juta. Sambat ini ngengar waro kok. Sing sinten ah tempek. Hus, iya aku nanya apa? Aku nanya lo yang ah tempek deh. Nek kerketan aku. Aku nanya kerketan deh.
Walah mak, mak duit ini kok ya gak ada duit mak, terus nanti ini aku adol gelang tak ngu tombo sampai adol-adol ya iya adol gelang balik-balik ngono tak ngu tombo mak iya pengen urip nih iki ya tak ngu buah nih, lah urung panen nih mak iya terus yang ngampil artoni mbak lipah di wau kok nge tandur nopo-nopo ya iso, gak ada duit, cuma kok duitnya kok teko iya, alhamdulillah ngeri. Assalamualaikum. Hey, Lan. Yes. Ya, Mas. Nggih, Mak. Masak napa, Mbak Mur? Mbak Mur jangan sop dok, jangan. Kula bungi, Mak, sami kok Mak ngatemi ndik wau. Mbok pangan mbek jan. Mak niki kula salah pundi lho, mengke nek bingung. Amit kula mboten ketok ki, amit Pak Mi ngono ki kandhane iki. Ki aku tak nge-review masakane Mak, guys. Enake yo nek masak. Mbak Mur lah nggih. Berapa udah Mak nggih? Weh. Pinter apa mbok ngendi kok piye, Ben? Ya Allah, mak ampun. Ten, Mbah mawon. Ken, kan nek wis pinter rene rono, Ten. Nggih, gampang niku. Mapah niku. Lah mosok mungkin Mbak Mur sedaya. Mapah maksud iki kok kene ngrosting wong meh. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Apa leh, Dik? Ini. Hah? Wah iso-iso, oh gak bisa ditutup sini-sini tanok no ini kecepet iki lho aduh mbok peksa, yo ra iso iki dinginnya nasik, nah udah enjeng-enjeng wau mak tenggene kula ki apa? Ayo indah, ayo kambing babar pisan iki mak babar pisan kok tak open aneh? Sing cempe ngonten iku cilik-cilik aneh, kok tak coklat-coklat no wit itu hepa angon oleh angon eh iya nggih mak kula tak langsung nggih mak mak apa piambaan assalamualaikum dadah nang bubuk wis guys mampir gini mak iki kok kita kadani pripun mak aku ki ape tak 38 ape tak belanja ro gak sida tak anu neh yo tak tutul neh tak dedekno loro lah nek telu trimo 38 dadi kali ya mok las-lasan tok mak. Suara biasa las e lho apik ya wis. Ngoten. Nggih, mboten apa? Pun tapi. Wis. Pun, saya tak cek sisan, guys. Damel napa jenengan wau? Tenang, wis ya wis sak gawe-gawe aku kok. Iya, wis mulai. Wis mulai ya rok das kok. Iya, ngene iki ngetokno. Nek nyetok noneh piye? Diringe niki wau neh Amit. Iki mung wis tak wis oh ngono. Lah niki mpon lho. Oh. Ya Allah mak jenengan kok sigar eh mak, mak. Sigar piye ya, niki? Niki irunge jenengan tok iki mak. Entar kuwi gak ketutupan anu nduk. Masuk sigar. Nggih mak, sigar. Wis gak apa-apa. Mun mboten napa sak sagete. Iki kita tak ngamuk dhewe. Mun disimpen langsung upload, mungkin kula anoke. Wes ki wis tak simpen wis tak bunder-bunder kok, Nduk. Terus aku ngene ya. Mang sing video pertama iki sing ngekeki judul yo mak-e pemirsa. Iklan yo mak-e ngeri mak-e Mas Sam. Pokoke ketampilan kecerahan yo kok ndelok. Nggih, jangan pernah ngeres. Kok nek gak ngono diseneni Lina aku. Ki wis akune bener. Nggih. Ki 19, 29, Nduk. Nggih. Bon. Tidak. Wes mbawet kok. Rejos hebat mantap. Wes gak oke. Ngene Mbak Indah ki pokoke karek laporan kok. Lho ki loro gak sida nduk iki piye nek ngapus. Oh, alah jenengan dereng saged ngapus ngeten. Tik, hapus. Hapus. Oh, ampun. Wah, ngono ki lho. Nek ya teko, Mak, ngapus nek lali nek. Nek ngapus engko petak video nduk lali aku iki. Mak, kayak ini wajah jenengan nih, HP ini ditamplek noto, orang di... aku ngeklek banget di telepon Mae. Ya Allah, gimana Mae mungkin anu telepon Mawan, gak? Oke, assalamualaikum, dadah, dek apa? Wis, guys. Ya Allah. Wis, mari kita pulang soalnya Mak Pah di rumah sendirian masih mau gosok baju, guys. Oke. Guys, wis tekan omah. Dadi ngono sik ya kontenku. Engko tak gaweno kontene nek anggere nek momen, guys. Wis ngono ae. Dadi aja lali di-like komen juga di-subscribe, di-share-share guys, nyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung.
Donga dinonga muga-muga diparingi seger waras panjang umur rezeki ingkang lancar urusan ini dipermudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh untuk pejuang garis dua semoga dan diparingi momongan sing soleh-soleha sesaget ngangkat derajat wong tua. Sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Intine dari konten-kontenku dijipu apike dibuat dheleke jenenge menungso ora luput saka salah dan juga hilaf. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.